Jaga awake cah. Ya iki Tata ngadeg mboten, Pak? Ngadeg nggih? Ya, ini Nduk, ngadeg kan Nduk, ini ta. Heeh. Ayo. Diajeng Tata garwanipun Kakang Yayi. Ini nyaketo karo Kakang wis pirang-pirang dina Kakang rambok ladeni kok Cahayu. Jograng Jabang bayi Gustalah Gustalah. Bakno iki ya iki lho karo ngenteni ngon iki sik to sedhiwit ae ra apa-apa. Yo. Ayo serebak meneh ya. Kaya duwe kuping dhewe ae. Jograng Jabang bayi. Aja gawe mangkelipun Kakang Yayi. Aja gawe ngamuke Bandung Bandawasa. Delok. Delok. Bandung. Saumpama cangkemmu rodok liris sithik apa ora iso to, Bandung? Iki sone sing banter. Sone dibanterke iki ditanggap ngerti ora? Jograng. Delok. Kabeh keluargamu wis tumpes. Bapakmu wis mati. Kakangmu wis mati. Kabeh sak keluargamu wis tak tumpes Jograng. Oh lah. Delok. Guru kari kowe Jograng sing urung tak pateni nanging iman rasanipun Kakang Yayi. Sebab apa? Jak toprakan aku pengen disumpet iki ya disauri. Wah muni apa? Lah ya mulakno kabeh keluargamu wis tak tumpes wis tak pateni kari kowe dhewe nyuk munyuk. Aja banter-banter lho anakku niku. Dilani karo. Wegah aku. Mah. Bagong. Gak. Kuning-kuning kuwi mau ki. Wah aku wedak ya Gong ora liya-liyane ya. Kok tak apa lho kowe. Sinden kok metu. Ngawur Jograng. Wedak ngawur. Bandung. Delok. Kabeh sak sedulurmu wis mati gur kari kowe dhewe. Iman rasanipun Kakang ning mateni marang sliramu Jograng. Awit apa? Rasa tresnanipun Kakang marang sliramu Jograng. Ananging aku ora ana rasa tresna marang sliramu Bandung. Ora rasa tresna piye wong wedok ki sing mbok goleki apa Jograng? Aku sugih apa kurang sugih? Aku bagus apa kurang bagus? Aku puasa apa kurang pangwangsa? Kabeh negara wis tak kuasani Jograng. Sliramu mung kurang siji Bandung. Apa? Kurang waras. Mau nak waras? Aku nek sing nanggap Jograng. Ayo. Banjur aku tak krungu sangka sliramu dhewe. Pisan kas tak pastekake kowe gelem tak pek bojo apa ora Jograng? Ora Bandung. Aku wis ngomong pirang-pirang ping 44. Aku wis ngomong yen aku ora seneng karo kowe. Aku wegah dadi bojomu Bandung. Wegah aku. Iso wegah iki kepiye? Ayo manuta Jograng. Wong yen bebrayan kuwi kudu linambaran kanthi tulusing tresna. Deloken kowe iki wis nyelot tuwa, kowe iki wis nyelot tuwek. Kowe kok nak ketuwek ora payu. Aku lagi mlaku 19 tahun. Deloken. Ora gur klambimu tok, gegermu barang mbok sekeng Jograng. Ngasih gidrut kabeh kaya ngene. Coba kowe sedhile tingkas ki rupamu ya nyelot elek. Ora ayu terus Jograng gelem tak pek bojo Cahayu. Sepisan maneh aku. Rungokno ya Bandung. Aku ora gelem dadi bojomu nganti tumekan sampai kapanpun iki basa Jawane apa ya?
dadi bojomu Bandung. Wong goblok pekok ira kaya kowe ra junggreng. Goblok piye to? Pekok wong arep entuk kenikmatan sing hakiki kok ora gelem. Kenikmatan apa? Aku duwe pusaka sing jenenge pusaka Aji Gedhe Dawa. Ganti to? Ganti. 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 Gelem tak pek bojo apa ora? Ora Bandung, ora. Yen to sliramu pengen aku dadi bojomu, aku ana bebana Bandung. Apa bebanane sing penting ora njaluk tumure ning lintang karo rembulan apa sing ora iso tak lakoni. Ayo. Ana telung Kowe perkara. njaluk Mas Picis Raja Brana, emas sing gedene sepira? Ora Bandung, wis. Aku njaluk sing sepisan. Apa? Aku njaluk anane putihan loro Kang Bandung. Putihan loro. Heeh. Apa kuwi? Siji pitik putih Bandung. Iso tak laksanani pitik putih. Iya Bandung. Iya ta pitik potong to? Pitik potong to putih kae. Pitik sing rupane putih. Lah iya tenang-tenang pirang truk, pirang tronton. Tak goleki turut Kowe iso kandang-kandang. nyembadani Bandung kuwi? Sliramu iso nyembadani Bandung? Jawaban sik nyok malah. Iso. Sangke seneng kaya. Kaping pindho Apa? aku njaluk pajero putih Bandung. Sik to iki ora jumbrang iki nek njaluk pajero, njaluk pitik. Ora ngono aneh-aneh sing lumrah wae. Milenial, Lah ya milenial kaya kene iki ya dadak golek utangan lah kaya ngono kuwi. Lah sago apa ora? Ya tetep Yen ora sago. ya wis ora apa-apa. Sago, aku sago. Sago tenan? Sago. Sago. Sing kaping telu aku njaluk anane Candi Sewu sewengi kudu dadi. Ya niki kowe mesti ora iso. Ora iso. Wong Apa gawe wae siji bakal tak laksanani sing penting aku iso kawin karo kowe. kawin mbahmu. Ora iso. Jumbrang. Aja ngarep-ngarep kawin karo aku sik. Delok tinggalan pusaka mbah-mbahku biyen iki jek komplit. Delok nak gur kowe njaluk candi wektu sewengi cacah 1000 bakal tak kesanani Jumbrang. Sik. Tak jaguk. Jadi setane unik kae wis ora apa-apa kae. Sing dadi setane kowe ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bandung bismillah barang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bandung Bondowoso ya bismillah barang zaman biyen. Sahalallahu salam salalahu salam salalahu salam. Bumbu salam jenenge salam. Alah. Godhong salam jenenge salam. Kembang salam jenenge salam. Lor mojo gedang alor sithik kuwi jenenge plang salam. Kalah pada. Yo ngalah. Salam. Kowe arep ngopo to Bandung? Ora mungkin iso kowe. 1000 Para badan alus dedemit Reco. klek-klek balung acanda aku njaluk pitulungan marang sliramu. Kabeh kumpulna para wadya bala 1000. Aku njaluk tulung bengi iki. Tresnaku ora jendang njaluk candi cacahe 1000 sadurunge jago kluruk. Aku njaluk pangestu karo kowe kabeh para dedemit lembut. Salam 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 salam. ora iso. Nek setane nek ra metu ki nyapa? Setan diceluki kok ora metu. Mik setane nggawa mik. Mik ora muni. Yo. Lek kewek-kewek. Blok kawak-kawak. Pijo pajapi. Anu sapi nggone mburi. Demit, Apa? aku njaluk tulung karo kowe Demit. Kowe njaluk tulung aku apa? Kowe ngerti to? Ora. Ngerti ngono wae? Ya, Demit kok pekok. Kowe ngerti to? ngerti. Rara Junggrang njaluk candi cacah 1000. Iya. Mula tansaka kuwi aku njaluk pitulunganmu Demit. Pitulungan sing kepiye? Kabeh lumpukna sedulur-sedulurmu bebasat sing limpoh padha tuntunen colokan bor lintang bengi iki kudu mangkat bengi iki aku njaluk tulung
kabeh wadyabala 1000 kerahno. Kabeh bakal tak klumpukke bengi iki Bandung. Yo. Cu, cu, cu. Cu, cu. Iki engko sing dadi kluruke sapa engko? Diajeng. Patung kene dadi Jah. iki candi. Kembang. Candi godhong. Candi kewan. Kono candi. Candi apa kono? Candi utang. Kok ora nduga mono kae jam 1 bengi kok ana mak. Kok ana pitik kluruk. Jan. Jograng. Jograng. Bandung. Lho. Jonggrang. Sik. Apa? Jograng. Bandung. Ora nduga mono iki lagi setengah loro. Lah kok enek pitik muni jago kluruk kaya ngono. Iki berarti nek perawan meteng iki. Ya ora. Aku ya ora ngerti Bandung apa ana pitik. Sing penting wektumu wis entek, wektu gawe candi 1000. Iki pokal gawemu. Ora ana Pokal gawemu, Jogrek. Ora ana bukti kang nyata. Nyatane lagi jam setengah loro kok wis ana pitik kluruk kowe ngerahke para mbodhe-mbodhe kok kon nuthuk lesung. Ora ya Bandung, pitike luwe Bandung. Jograng. Aku ora Ayu pamu nanging bosok jeroamu. Kowe tumindak sing ora kudune kowe tok lakoni, Jograng. Ae njaluk candhi wis tak turuti. Nanging nyatane kowe kok ora bener watakmu kuwi ngapusi karo aku. Kowe licik. Jograng. Piye Bandung? Delong. Nadyan to arep kaya ngapa wis sempurna. Delok cacahe pira? Ditung. Kok ya wis akeh men to lagi Sik jam sik instruksi. Iki setane linggo to. Kowe setan ati ngono sih. Ngono sih. Wong setan ki ora ketok. Aku ora ngerti nek enek. Ora ngerti nek kowe. Nek kowe. Ayo, hitungan Jograng. Selawang iki. Lagi jam 1 kok ya wis akeh men patung sing wis dadi to ya. Iki mengko nek genep 1000. Delok. Aku lak ya dadi bojone Bandung. Kae delok wis ning kono kae biru-biru kae ana pira? 300 Jograng. 350. 350 sing mandeg ning kono kae Jograng. Ana 550. Kae tik ora wer kancane iki wong endi kae? Bandung apa aja? Oh ya ora dadi ngopo. Nek kono kae pira cacahe? Ki mau 350 350. 550. 800. 900. Ana kene iki candi-candi iki jero lho Pak. 90. Berarti wis 990. Sing kono 900 kono 900 kono 999 kurang siji Bandung. Aku ora bisa apa yang ora dadi bojoku. Kurang siji Bandung. Ora iso sesuai kesepakatan pokoknya 1000. Iya, dadi jakepe setan iki sing dadi. Patung. Kleru. Sapa? Ya sing dadi sing anu sandine ya kono. Ora kene ta? Menurut filosofi, menurut cerita. Ya. Nah, naskah cerita aku sing dadi candine iki sing terakhir kene kok setane dadi Wes candi. ngene wae. Piye? Yen aku dadi patung candi, kowe rabi karo setan. Nek setan dadi candi, kowe rabi karo aku. Pilih ndi? Kowe sing dadi. Aku pengen karo kene kok. Kowe sing dadi. Alah penak-penak kowe sing dadi sing. Setan kok kono. Kowe dadi patung setan. Ayo. Bandung. Sik piye iki critane ra ngene iki. Lah kowe iki biasane kayak aku ngangkat setan tak koke anu Borobudur ngono. Lah terus? Ya kowe sing tak angkat. Kowe lho sing tak angkat tak pondok rono. Ya ora. Wis anu toprake bubare Mas, bubar. Wis ora nek sing nanggap wis apa-apa ora masalah. Bubar. Wis setane tangi yo. Setane tangi. Tangi yo aku tanya Pak Mulyono. Wis ora toprak-toprakan mumet aku mandaran. Anu, percise nggih sesuk. Sik Pak Mulyono sing pundi iki nggih?
Ora, ayo ngaku wae. Aja galak-galak. Sing Iki wis ora dadi Bandung. Wis ora Bandung iki. Bandung. Wis. Dadi Bagong. Wis jenenge toprak ora bayaran ya kaya ngene iki sluput. Pak Mulyono. Halo, matur sembah nuwun sampun dipun timbali. Ayo gelekno Pak Mulyono piyayine nganggo kathok. Alah, ya kabeh nganggo kathok. Sing pundi Pak Mulyono menika, Pak? Panjenengan masyaallah sembah nuwun Pak sampun dipun timbali. Muga-muga sukses lancar sing disedya sak keluarga saged kasembadan. Niki kantun seneng-seneng jenengan ngersake lagu napa? Ngudang anak. Cacak, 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 cacak. Nggih. Siap dipun pinangkani kene wae ya, Duk. Heeh, ngudang anak. Nggih, ya kene ya kono ya, Kang. Ya diratani ku nek kono darani penyanyi lempoh kowe komandaran gak ya. Iso mlaku-mlaku lho, Nduk. Maksud iki ayo kene karo golek lanangan kene. Heeh. Monggo ngudang anak. Lho. Jenengan sing bayar iki pokoke. Wong menawi pengen Pak bisa Wari nang Bapak mriki, Pak. sing bayar iki. Lho. Ya. Anakku sing bagus dhewe dolae bisa gede bejo uripe tak kudangi manten anyar busana sarwa gumebyar tak kudangi manten loro-lorone muga jodoh sak lawase anak lanang dhewe anak wedok dhewe anak lanang tak sekolah sok yen gedhe dadi pagawe ijo-ijo aja diunduhi golek sing abang ora kurang wis duwe bojo aja mbok rusuhi golek sing legan pirang Rama pitik cilik mas masuk angin njaluk sithik nggo tamba pengin tak kudange anakku sing ayu dhewe batang-batang nyangking ketel nek ra duyel-uyel arang-arang nengel kaya ngono ta enak ya Dek lela minum jamu dicampur madu hanya kamu yang di hatiku mlaku-mlaku yang kono kiri nganggo sepatu rupane abang Pak Mulyono mantu iya prawitan iki bubar mantu ora duwe utang amin ya rabbal alamin ayo aduh sayang aduh Mas Bagong sayang timun di bumbu miring awas orang gumun mbok pameri tak kudange anakku sing ayu dhewe sok yen gedhe pinter sekolahe iso nguktekke wong tuwane pancen enak Mas paling penak maem
penting tresnane Joko-joko apa duduk apa wae sing penting sayange iya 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 oh ya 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 oi Ya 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 Oh meneh paling enak Mas paling enak maam lawuh apa yen kowe takon aku moco ya paling enak mangan lawuh bakwan bakwan paling penak Mas paling penak yen rabi entuk sapa yen kowe takon aku paling penak wis rabi entuk bayan bayan Ya. yen entuk bayan senengku ora karuan Iya. sebabe apa bendina oleh gawean Oke. salah setitik pikiran ra karuan ati tambah deg-degan Oke. paling enak Mas paling enak ayo maam lawuh apa Yen kowe kakon aku sik paling enak mangan lawuh. Ci. paling enak kucing piye to rabi entuk sapa Yen kowe takon aku paling penak rabi yo karo MC. Oh MC sik. Ya. Yen entuk MC mesti seneng atine kok ora pas. Babe opo? Nyambut gawe yen salah setitik aja diece mundak ketok atine. Wis rawan apa rondo padha wae Dik. Sing penting tresnane Joko-joko apa duduk Mas? padha wae sing penting sayange Ya ya ya. oi ya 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 ya. Oi. iya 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 Kok sik aku mang sudorungan mangan kok lawuh kucing pitok sing genah kok. aku dhewe ya mumet kok